Adicara salajengipun nggih tanggap wacana atur saking kadang panitia ingkang semangke badhe pun srirani dening Bapak Ustaz Suyasin. Katur Bapak Ustaz Suyasin, sasono soho pandu yuwuru kula sumanggahaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya wadin. Wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan milisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten ngersanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kinurmatan dumateng panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Syaikh Haji Syaikhul Rahman ingkang saking Magelang. Salaman ingkang kita tenggo-tenggo maidah hasanah dumateng panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Mabtu Hayudi ingkang tansah kawula dereki fatwa-fatwahipun. Dan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Haryono selaku kepala desa wonten ing tanah Tlatah Ngimbrang, lan ugi dumateng stafipun sedaya namung nyuwun pangapunten tiyang kawula mboten saged nyebat setunggal ngurus setunggal ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng tamu undangan ingkang saking jabat sipil saking Kecamatan Mulu, lan ugi Bapak Camat Mulu saibu ingkang tansah kawula hormati, lan ugi dumateng Bapak Kapolsek Mulu ugi sak stafipun ingkang tansah kawula hormati, ugi mboten kesupen dateng Bapak dan Ramil ugi ingkang mewakili ingkang tansah kawula hormati. Dumateng tokoh masyarakat, tokoh agami, tokoh pemuda, dumugi Bapak RT RW sedesa Ngimbrang ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah, semoga kita sareng-sareng ngunjukaken raos puja-puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring taufik hidayah ugi inahipun dumateng kita sedaya awit katitik dalu menika kula lan panjenengan tansah pinaringi sehat wal afiat, sehat jasmani lan ugi rohanipun, lan ugi pinaringan selamat nggih, mugi-mugi selamat donya tekan akhirat. Selawat saha salam monggo kita sareng-sareng ngunjukaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ngajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Muga-muga sedaya mawon ingkang rawuh wonten mriki kacathet dados golonganipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pikantuk syafaat benjang wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin.
Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, jasad kawula jejer wonten ing mriku minangkane mewakili segenap jajaran panitia penyelenggara halal bihalal ugi dipun sarani kalih khitanan masal ingkang sepindah saking panitia ngaturaken sugeng rawuh sugeng binarak sinambi ngerahati menopo ingkang sampun kaparingaken dumateng kadang panitia kanthi iringan doa marhaban marhaban ahla wasalam bi khairikum ingkang salajengipun saking panitia ngaturaken agunging panuwun dumateng masyarakat khususipun masyarakat RT setunggal RW setunggal Mimbrang ingkang sampun paring dukungan paring pambiyantu menapa kemawon mudhir makmuril dumugi material ingkang sampun kacurahaken dateng kangge perkawis ingkang sae menika wonten ing dalu menika mugi-mugi Allah tansah paring piwales dumateng panjenengan sedaya saking panitia mboten saged bales menapa-napa namung doa jazakumullahu ahsanal jazaa'u khairah mugi-mugi Allah tansah paring piwales ingkang langkung sae dumateng panjenengan sedaya lan ugi dumateng rencang-rencang remaja ingkang sampun guyub kompak anggenipun ndukung kawontenan hajat indalu punika saking panitia ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami lan panitia ngraosaken bangga atas kekompakan panjenengan atas kegiatan panjenengan, atas keikhlasan panjenengan. Namung saking panitia mboten saged paring piwales punapa-punapa namung doa. Jazakumullahu ahsanal jazaa, jazaan jazilah. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang kangge ijabati dakwah menika dipun wales dhateng Gusti Allah ingkang langkung sae. Lan ugi mboten kesupen dumateng para rawuh sedaya sakmenika tesih wonten suasana wulan Sawal saking panitia mboten kesupen dalu menika ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin mugi-mugi sedaya para rawuh sedaya kerso paring pangapunten dumateng sedayanipun warga RT setunggal khususipun desa Mimbrang saling maaf memaafkan mugi-mugi Allah Ta'ala tansah bersihakan kelepatan kula lan panjenengan sedaya lan ugi saking panitia nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah dumateng para rawuh sedaya anggen paring papan palenggahan pasugatan kirang remenaken dumateng panjenengan sedaya saking panitia sepindah malih nyuwun agunging samudra pangaksama dumateng panjenengan sedaya ingkang terakhir harapan saking panitia nyuwun doa restu panjenengan sedaya wiwit dalu punika dumugi taun ingkang badhe lampahi mugi-mugi sedaya sejajar panitia utawi warga RT setunggal RW setunggal Mimbrang sepun tansah tinaringan rezeki ingkang jembar dhateng Allah Taala tasih paringi panjang umur
menangi tumugi taun ingkang badhe kalampah badhe gadhahi hajat malih menika badhe ngawontenaken tasakuran nggih menika halal bihalal menapa benjang akhir sanah taun ngajeng badhe ngawontenaken buka malih khitanan masal lan badhe ngaturi pirsa dumateng panjenengan sedaya mbok bilih putra panjenengan wayah panjenengan sederek panjenengan kepingin dipun sinten jadi manusia yang bijaksana tunggal RW tunggal desa Nindrang Mendi panitia tasih siap namun wonten taun ngajeng niko saking harapan panitia lan ugi harapan malih saking panitia mugi-mugi samangke pengawasan saged nambahi wawasan agami Islam dumateng kula lan panjenengan sedaya lan ugi saksampunipun mugi-mugi ndadosaken berkah manfaat dumateng para rawuh sedaya khususipun RT Sunggal RW Sunggal Desa Nindrang mugi-mugi kanthi lantaran tasakuran halal bihalal kanthi ngaturi Bapak Saiful Haji Saiful Rohman ingkang sanes salaman dadosaken warga RT Sunggal RW Sunggal Desa Nindrang dadosa warga ingkang istiqomah ibadahipun paring ngono sakinah mawaddah keluarganipun saged nurunaken putra ingkang sholih sholihah penarengan rezeki ingkang kathah barokah kangge ijabah dakwah malih nggih amin Allahumma amin saking kawula kirang wicaksana menawi matur kathah-kathah tesih kathah sambutan saking kawula pribadi mbok bilih wonten perintah klentu atur kawula kirang meranani dumateng pangalih panjenengan sedaya kawula pribadi nyuwun agunging samudra pangaksama kawula akhiri billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.